Mreka den prayitna. Semuri reseka balik. Bubar bubar pitike wis diculke. Iki Yes. ilahe. Ung ilahe ngawi guna mastu purama sidhem. Awung awi guna mastu purama sidhem silat mring dewang jagat karana siram kandha kawisaning bisana. Sono sinawung langening kala presta maksila stantun lambang buddha jinantura tutur katura tetula tulat mulih labding paradya winisuda upama prameng niskara karana dutung ing jaman Purwa gonggo gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna mangya tekapusangan bita tawur ing lambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang merweng kota sing gebyar dumadi ning wayang purwa purwakaning kandha linarik runtuting basa dunging purwa ngemusu rasa yen linarasaya karaos mulat sarira hangrasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani liru jalma ngilu kaca jalwe wis rinako cahing carita becik wis kagelar ing madring pakiran ya kuwi jati amirsane pagelaran inggih purwa surya candra ndaru miwangartika wis nurba kodrating kawasa sahari aratri hangidri bawana perwateking duksina gilir gumanti temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetuan tangkar tuangkar isin rambun toya jawa pating krembya dadu padanging kutu tualang atoga burung wana yang buron toya dadya branantan pawijalan padang karawangan sinar sang Hyang Retna ingkang sumur bawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merenganga lamun kaiksi ayah andilan-dilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Artaka katos semeblak kanan kiri ngabange jenar kabar bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tu katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo pucing gunung kinemulan gundan kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Tangkutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula dasih den laso upaya buka karep tegal sawahe anggur silur tanah pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garulukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan samara pangge Sang Hyang Arkasa dangu saya inggil wis katon mela sinari jagat durung kiblat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samya rebut yoda rebut tejo rebut kekuwung parandene mangke datan ana kang bisa ngungkuli kekuwunge praja negari ing Amarta ya praja negari Indraprasta ya negaring Batara Kawarsa ya negaring Cintakapura papan cara kinarya pambukaning kandha sakretring mangke krana negaring Amarta dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan daya menawi tinampi ing samudra binang langut kang tanpa pagut pegating maning kapantok ing Cakrawala wane-wane cakring wisik sawana klebing jurang cara kinepung sirung kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar keboning pasir gumelar garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rowe-rowe ron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur karto mangkar kawur yang dadi gunung-gunung bebanjengan hang rangsang langit lenggak lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang awening tirtane iline kang pinara para playune tinampi waduk binendung bendung kinarya hangilani sawah yang pategalaning Narakesma mokal panguling tetane bebasan datan nampa bisa cengkang ing sela sadya tinanduran kang murakabi pandya Bathari Sri Agara pasabinan Yayah Rukmi sari kang pinangka pratiwi pategalan rinengga palawija ingkang ngrembuyug godhongane ambiyek wae nganti kaya manglung manglung wit-witane pala kependhem pala kesimpar pala kemantung sadutan kujawa jinawi kulangkeng mawek sarasaning diri ingon-ingon raja kaya dewen sansaya ngrembug lamun siang aglar ing mangunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatanan cara kandhang anggun anjing malang labet tebi saking tindak Durjana cuti. Samya sayek seka kati akari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Indraprasta. Wana gunge banging gunung anggung reksa lestari tumurun tratu merah sadu dadi buruk-burukaning lingkungan. Langgung-langgung lamunto tinaliti sampun samya samet ring sesanggeman. Saben tebi saking tindak sansaya sinansaya. Wadana dalane memasinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan jating jejeban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karasa kang sak temah babar karya. Kenging binasake negari Ngamarta nalika semladya manjik ring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah paripakarta tata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bori padang jagat dhuwur kuse turta ado kuncarane. Turta kasusuning manca praja sinanta wau. Ingkang kepareng asta pusana ngedil bangsa negari Indraprasta. Usana pranahe dewi-dewi lamun kethak arane Pragusa buta Praceka dewa wisik pendhita peparap lamun Nalindra wenang ajejuluk. Nenggih Sang Nata Prabu Darma Kusuma, ya Sang Nata Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru, ya Sada Dwija Kangka, ya wenang ajejuluk Sang Prabu Puntadewa. Nalindra pepakuning bumi anggung njejegaken kautaman. Sama beda dana denda. Sajuga lenggah wonten madyaning Damar Kencana. Parandene mangke Sang Nata tansah nindaken laku utami sang ya para kamula datan kantun. Samyasung bulu bekti glondong yang mengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Jaman sakmenika den mastani gratifikasi. Sang Nata lenggan wonten madaring Damar Kencana kinabit sangganing para banjedi manggung ketanggung Jawa paloro-loro. Ingkang ngambil pancaning prabon banyak dalang. Sawunggaling harda walika kacung mas dewi panggo kang sarwa retna. Parandene mangke Sang Nata arsa nampi rawuhipun kadang awredha. Nalendra Mandura nenggih Sang Nata Prabu Baladewa menggeraken lenggahipun panenggak Pandhu satring jadi pati ing tunggul pawenang nenggih Sang Raden Harya Werkudara. Ya Sang Raden Harya Bratasena, ya Kusuma Yuda, Kusuma Diloga, ya Sang Pandhu Siwi, ya Sang Gandha Mastratmaja. Parandene mangke katinon wiswanipun satriya ora giling Pandhawa, satria kembar ing kasatran samujajar teng bumi Talun. Nenggih Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Mulan kedaton ing pasewakan agung negari Ngamarta katinon gutang karana pandha ingkang datan jangkep gangsal. Bebek jibek madane manahira Sang Prabu Puntadewa amenggalih wonten pundi? Dumunung ira mendranira kadangira panengah nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka tanggaping gati Sang Nata Prabu Baladewa ing Mandura. Arsa munjuk atul nungsung merta nyadong dawuh dhateng arsanurung ngrayi Nalendra Ngamarta Sang Prabu Puntadewa. Mula janggaring para kawula samya gandeng masisiran jejel Ariel arapet pepet pipit marasasat atupan denggol datan posela yayah roping samudra ing daratan. Marandene manggih Sang Nata Prabu Puntadewa arsa medharing sabda pangandika ingkang dereng awedharing lusan sangganing para kawula samya ngangsek isawane. Oh, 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 oh. Prabu Sanjaya para kawula. Lire mengko watang sama beta tana danda. Saking para kawula kajombyang samudra. Sritinon ning masewakan busana maneka warna. Puspitang udyana Iwang manjra sarwa rukma. Manik nara nara mata Prabanya kang sumirat kenyaring teja kenyaring teja leliweran ler lat sisiring tadhet awimbo kekandha mre Ati obeng maruka ati yuping maruka mangga saparan kang mangambar ungas Ratune ratu utama patiye pate linuwe pranayaka yasra raja panekare becik becik parandene tan dadi ong paliasing kala bendu malah mangken andatra ora beta kang aripati beta beta aradane wong sak nagara Niwang Agung mugi ngayomana marang Praja Negara Ngamarta saisinipun nun mangke Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Balarama. Sawetawis dangu rawuh paduka wonten Praja Negari Ngendraprasta, kula suwun lumebering sih samudra pangaksami Koko Prabu karanten ngantos randhat anggen kula andangu dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura ingkang rayipun Darma Kusuma inggih ingkang rayipun Puntadewa ngaturaken asung pasegan panakrami tuen pambagya raharja mugi kunjuka wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngurwaya Bathara jagat Patih Indra Jaladewaku waladalah. Menika ingkang kula tenggo Yai. Sakalangkung bombong tiasing ingkang raka ing Mandura sareng kula tampi sabda pangandikanipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma inggih paduka Yayi Adi. Anggen kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta sampun kula tampi anggen paduka asung pasegan panakrami saha pambagya raja mboten kantun tansah wilujeng sowan kula bagya mulya mboten manggalangan setunggal punapa anggen kula sowan wonten Praja Negari Ngamarta Yayi. Inggih Koko Prabu. Nanging ewa semanten gandeng sasi menika tasih kalebet wulan ingkang suci mekaten. Ambuk bilih kathah kalepatanipun ingkang raka ing Mandura sadangunipun menika kula nyuwun pangapunten jenyatanipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Ngaten. Tartemtu kula kathah klenta-klentu kathah lepat anggen kula muna-muni laku celathu tindak tanduk anggen kula kekadangan dhateng paduka Yayi Prabu Darma Kusuma sak kadang-kadang para Pandhawa. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi dawah sami-sami. Ha iya. Mboten langkung nadan ingkang arayipun Puntadewa ginyuwun pangapunten. Mboten napa-napa. Walah. Yayi Prabu, kula wonten timbalan bombong kang tanpa upami ingkang raka ing Mandura. Liripun menapa? Kula kempal wonten Praja Negari Ngamarta menika awis-awis. Kula sowan wonten Praja Negari Ngendraprasta menika arang-arang. Lah sak menika kula sepisan sowan wonten ing laladan mriki, walah kok kawontenanipun bawera mekaten. Kula sampun dangu mboten sowan wonten ing pasewakan Negari Ngamarta, lah kok mriku dados katingalipun pasewakan humor mekaten. Katitik papan panggenan wonten kedaton Negari Ngamarta mriku dipun rombak total ngaten. Inggih Koko Prabu, ning mboten napa-napa. Kula saged kumpul, kula saged srawung kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa utaminipun dhateng para kawula wonten Praja Negari Ngamarta menika kula sampun remen sanget, kula sampun seneng banget. Nanging ewa semanten kok kula awis-awis sowan wonten mriki. Walah. Kula suwun Yai, kula suwun. Kula suwun dhateng paduka Yayi Prabu Darma Kusuma, kula suwun dhateng ingkang sami rawuh wonten mriki ambuk sanes wekdal menika asring-asring Baladewa ditimbali teng laladan mriki ngaten. Inggih Koko Prabu. Mboten larang kok. Mboten larang. Nggih. Inggih. Ngaturaken panuwun kang tanpa pepindhan Koko Prabu. Dawah sami-sami. Wah. Baladewa kakangku. Sarawe Baladewa kakangku ning Praja Negara Ngamarta. Najan aku Werkudara ngaturake basaku katura. Sarta akeh gedhening luputku aku njaluk pangapura. Werkudara iki yo ya kadangipun kakang nunggul pawenang ya kadangipun kakang Jodipati. Sia diatur basa ngersanipun kakang wis tak tampa banget panarimaku gawe lega rasane atiku. Ya mung Werkudara pangestunipun Kakang wae tampanana lan apuranen kaluputanipun Kakang Yayi. Yo tak gegem dadekake jimat wong tuwa ora ana lupute. Prayogana lungguh munggon musowan utawa rawuh ning praja negara Ngamarta. Yo kaya ora kurang kepenak Werkudara. Nun mangke Koko Prabu. Najan ingkang rayi ing sawu jajar pun nakula kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo, lungguh sik. Nakula, kula wonten timbalan. Iki lha kok sing mbageke ngersanipun Kakang kok ora Janaka luwih dhisik? Adat saben nurut saka sing tuwa nganti sing enom dhewe, saka sing barep nganti sing ragil. Iki sadurunge Siyadi nakula ngaturke sembah ngersanipun Kakang kuwi ra ya lumrahe Janaka luwih sikik. Lah iki Janaka menyang endi? Nuwun sewu. Sawetawis Kakang Janaka inggih Kakang Mas Arjuna menika linggar saking keprajan negari Ngamarta sampun wonten tigang candra menika. Wela. Iki ngopo to ki ana wong guyu kok? Dijiwet ki ngopo? Adine ilang malah ngeguyu. Kose nakula kula wonten timbalan. Sababe apa lho kok dadi Janaka Mendra saka negara Ngamarta kuwi lungane Janaka menyang endi? Nuwun sewu kula piyambak dereng mangertosi. Menawi kula mawon mboten mangertosi lajeng para kawula utaminipun Koko Prabu Puntadewa ugi mboten mangertosi ugi mboten pirsa wonten pundi denipun Kakang Mas Janaka. Ngono. Iya. Ya wis ora dadi ngopo, sembahmu wis tak tampa pangestuku wae tampanana. Nakula, sampun sanget anggen kawula pundi. Kula trimrayogaken lenggah padu Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yo, kaya ora kurang kepenak nakula. Nun mangke Koko Prabu, kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Sediwa tak tampa. Siadi atur bekti ana ngersanipun Kakang pangestunipun Kakang wae tampanana ya, Di. Sampun sanget anggen kawula pundi, kula aturi mrayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak. Sediwa. Nun mangke Koko Prabu. Sewu lepat aturipun Darma Kusuma Diagung pangaksami. Ambuk bilih kanggep ancang sukuma wantun aturipun ingkang rayipun Puntadewa. Anggen kula nampi rawuh paduka saha anggen kula badhe nyadhong dawuh tumrap rawuh paduka wonten Praja Negari Ngamarta sajak semunipun anggembol wigati. Koko Prabu, awon-awon para kadang Pandhawa sampun karengkuh minangka kadang tan prabeda kados dene kula warga kulit daging paduka piyambak Kanjeng Koko Prabu. Sakmenika paduka rawuh wonten Praja Negari Ngamarta tartemtu para Pandhawa ugi tansah amisungsungaken tata krama sumeh suguh aruh saha lungguh dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sakmenika ingkang estu sanget kepingin kula pidhangetaken, kula kepingin mireng rawuh paduka wonten Praja Negari Ngamarta menika menapa ingkang dados wigatosipun saestu ingkang rayipun Darma Kusuma sak kadang kandhat kadyan para Pandhawa badhe nungsung pawarta saha nyadhong dawuh bab rawuh paduka ingkang sajak anggembol wigati Koko Prabu. Lengleng ramyaning kang driya lir yewang candra katawangan sumu ing jas katuregan limut kapyarsaning remeng driya manawung. Kekuwung ing Hyang Wisesa. Yayi Prabu, kula wonten timbalan dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wah. Bingung tiasipun ingkang Raka ing Mandura. Kedah dhateng sinten malih anggen kula badhe nyuwun senjata pitulung. Nyatanipun kadang kula taruna ingkang jarene kondhang titih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman ingkang kewajibanipun andum kabagyan inggih menika pun Yayi Kresna. Kadang kula ing Ndarawati menika tan prabeda kados kadang kula Janaka ingkang sampun sawetawis dangu kirang langkungipun tigang candra ingkang linggar saking negari Ndarawati. Wah, kula menika bingung Yayi. Kedah dhateng sinten malih anggen kula nyuwun senjata pitulung. Kedah dhateng sinten malih anggen kula kedah cariyos. Kedah dhateng sinten malih anggen kula badhe matur menika. Inggih. Bodho taun wingi menika kula taksih nyandhing bojo kula Irawati. Taun punika kula ijen. Kula ijen tanpa rowang. Kula dhewean tanpa kantha, tanpa kandhi. Kula menika bingung, kula kedah srawung dhateng sinten? Kadang kula Kresna menika sampun wonten tigang candra mendra saking negari Ndarawati. Kula kedah nyuwun dawuh dhateng sinten? Nuwun sewu Koko Prabu. Ih kadiparan. Paduka paring dawuh bilih sak menika sampun boten nyandhing. Inggih. Pun Dewi Rawati menika. Ih, kula pegatan bloko suta blakutang terus terang kula pegatan. Kaya ora ana ajine wong lanang. Gumun kula. Sareng kula pegatan menika. Lah patih kula Pragota sing sirahe kaya onde-onde niku ora let suwe kok rabi menika lho. Setan tenan. Lah mbok yo Pilabara ki nglipur ratu Gustine jeneng pengarepe lagi lara ati, jeneng pengarepe lagi nandang susah. Lah kok malah dheweke rabi menika lho. Iblis. Inggih, nuwun sewu. Kados pundi? Kula menika dereng saged mangertosi lereke ngrembak paduka rawuh wonten mriki menika sejatosipun menapa? Kula tak matur. Kula tak matur. Bloko suta mawon negari kula ing Mandura menika sampun wonten 7 sasi. Lawasipun anggen kula ngentosi. Menika negari kula ing Mandura ketaman Pagebluk. Negari kula ing Mandura menika ketaman Dahuru, ketaman Welaking Jawata ingkang antawisipun salah satunggalipun perkawis negari kula ing ketaman Pagebluk menika inggih kula dipun tilar dening sisihan kula garwa Prameswari Mandura pun Yayi Dewi Rawati menika. Inggih, inggih kula aturi sareh. Mboten saged. Menawi bab perkawis tiyang putri kula mboten saged sareh. Ngigit-igit raos ing manah kula. Kula kedah cariyos dhateng sinten, kula kedah matur dhateng sinten. Kula menika bingung, mboten wonten dalan, mboten wonten inggih punika sawijining perkawis ingkang saged damel pepadhanging manah kula. Getem-getem ndasipun ingkang Raka ing Mandura. Mekaten Koko Prabu. Ih, lho sampean kok mboten nangis niku nggih napa? Nuwun sewu nangis menika mboten saged dipun peksa. Sepisan ngaten kaping kalihipun kula dereng saged mangertosi kanthi permana jati kula piyambak. Sejatosing kawontenan wonten praja negaring Mandura. Aduh. Menawa paduka mriku sampun boten pitados dhateng ingkang Raka ing Mandura. Sepisan bojo kula Irawati pun mboten percaya kalian kula krana sangka nggen kula mbeling. Kadang kula kok mboten pitados kalian kula. Aduh, kula kedah pripun ya. Werkudara tulung ana aku. Wah, Baladewa. Piye? Kowe kuwi ratu. Kowe kuwi isih duweni bawa leksana. Yen to kowe ratu kok tumindakmu kaya ngono. Kaya ngono lagak-lagianmu lan solah bawamu. Wah, tak pesthekake ilang kawibawanmu. Ilang ya ben. Kula kedah kados pundi, Yai? Kula kedah kados pundi? Negari kula ingkang sampun taman pageblug, bojo kula ingkang pun mendra. Sak anak-anake digawa niku. Ming ditinggali anak kula, ragil sing belinge ra jamak-jamak nika. Kula menika bingung, kula kedah tareng dhateng sinten, kula kedah tetarusan dhateng sinten, sinten ingkang keduga saged damel padhang tumraping manah kula. Yai, yai kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun dawuh. Hambuk kula nyuwun senjata pitulung, Yai. Negari kula ingkang sampun morat-marit kawontenanipun kados mekaten menika. Kula nyuwun senjata pitulung. Awit kondhang ing kathah sami nyebataken jagat mriku sami ngabaraken bilih para Pandhawa utaminipun negari Ngamarta menika saged uwal saking bebaya. Negari Ngamarta mboten tau tate ketekan dahuru, mboten tau tate ketiban welaking Jawata menika krana negari Ngamarta tinunggon wujuding pusaka ampuh ingkang winastan pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Yai, mbok kula dipun paringi ngambil. Mbok kula dipun paringi ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada menika mboten ketang tigang kedheping paningal. Badhe kula suwun ngambil, badhe kula boyong wonten negari kula ing Mandura kinarya tumbal wadaling praja negari kula ing Mandura ingkang taman pageblug. Sakmangke menawi negari kula ing Mandura sampun waloya nirmala temajati jati temahing mulya. Wujuding pusaka badhe kula kunduraken, kula wangsulaken, kula pisungsungaken dhateng kadang-kadang kula pun para Pandhawa wonten praja negari Ngamarta. Ateges lereng rembak aturipun ingkang Araka ing Mandura pun Baladewa anggen kula srana wonten praja negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung kula badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada kinarya srana ugi lantaran negari kula ing Mandura menika badhe uwal saking bebendu, negari kula ing Mandura menika badhe uwal saking welaking dewa. Yayi, sigra-sigra yen permana gonco sigra ngrakit nawang sesangka nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung, katri gumulung mangrompak ing madya. Kurda kura reng akiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang wang. Ya jagat pangestu Ngrawaya Bathara jagat Werkudara barep kakangku apa? Semono gedhe prihatining Koko Prabu ing Mandura. Ngrasake saha nglakoni lelakon ingkang banget gawe sengsara panggesanganing Koko Prabu Baladewa. Di pun kakang banget nggone lara ati lan lara-lara. Ning atase Koko Prabu Mandura kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa utamane kawula sak negara Ngamarta. Kena ngapa Koko Prabu ing Mandura nandhang karepotan, nandhang kacintrakan negarane ketaman dahuru. Lah kok pun kakang lan Siadi para Pandhawa mung meneng wae. Duh, Yayi destun temen. Ya senajan to Siadi ngrasake dhewe Pandhawa najan ora jangkep Janaka murca saka negara Ngamarta, nanging sak bisa-bisa Najan Pandhawa uga nedheng nampa pacoban ya kuwi mendrane si Janaka nanging sak bisa-bisa sak biyantu marang karepotaning Koko Prabu ing Mandura. Mbok menawa dewa bakal welas marang para Pandhawa tumuli sak mengko kadangmu Janaka bakal timbul maneh Werkudara. Wah, edan. Barep Werkudara piye? Yen to ndahar ature Werkudara wujuding pusaka diage pasrahna ngersaning Baladewa kakangku. Mesake dimen lelakoning Baladewa ing Mandura. Wis ditinggal garwane ya kuwi Mbak Herawati. Malah nganti seprene kaya-kaya ora ana wong ingkang duweni rasa welas lan kaya-kaya ora ana wong ingkang duweni rasa asih ana ngersaning Baladewa kakangku. Iya. Wah, mbarep aja wigih ringa-ringa aja tidha-tidha. Atur sak biyantu ngersaning Baladewa. Tak kira palimarmaning dewa bakal luwih gedhe tumraping para Pandhawa sarta Baladewa kakangku ing Mandura. Ih, semanten ugi kula Koko Prabu. Senajan to rekasa dikaya ngapa kawontenanipun para Pandhawa awit dipun tilar murca dhateng pun Kakang Mas sing Madukara nanging kula sarujuk menawi wujuding pustaka Jamus Yang Jimat kalima sada dipun pasrahaken dhateng Koko Prabu Baladewa. Mangkono Werkudara lan Nakula. Nggih. Yayi Sadewa kepiye? Nuwun sewu. Koko Prabu. Yayi Sadewa kepiye, Di? Menapa kula dipun keparengaken majeng anggen kula sowan? Ya ya. Tak paringi palilah marata diage matura. Sajak siadi arep duweni panemu. Wonten legetaning manah ingkang kedah kula aturaken dhateng ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Ya ya tak lilani mara diage maju pisowan mudi. Pasewakan Padyagung tanpa sabawa kepraban dening Sang Nalendra Tama. Oh, di Yayi Sedewa banget gawe kaget yasing pun kakang ya Puntadewa. Teka sak mengko siadi sajak kucem pasuryane ana perkara apa lan ana wigati apa sarta apa ingkang bakal mbok aturake Di? Nuwun sewu. Nuwun sewu. Mboten ateges kok kula menika badhe mbadal dhateng dawuhipun para sepuh menika babar pisan mboten. Kula menika namung badhe ngedalaken, kula menika namung badhe ngaturaken, kula menika namung badhe nyuntak unek-uneking manah kula. Iya. Ana perkara apa, Di? Nuwun sewu. Menawi sekawit paduka Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, Kakang Mas Werkudara miwah Kakang Mas Nakula badhe masrahaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalima Sada dhateng Koko Prabu ing Mandura. Blaka suta kemawon menawi ingkang rayipun Sadewa mboten sarujuk. Kula mboten sarujuk. Kula mboten ayogyani sarta kula nggondheli menawi wujuding pustaka dah dipun pasrahaken konjuk dhateng Koko Prabu ing Mandura. Dasare apa, Di? Lah kok Siadi sajak ora nayogyani sarta nggondheli pustaka jamus yang jimat kalima sadanggone bakal pinasrake ngersaning Koko Prabu. Wah, Sedewa. Kowe aja ngrikeni. Kowe aja ngriwuhi. Kowe aja gawe pekewa atining kadang-kadangmu tuwa. Baladewa kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Kowe uga bakal ngrasake lan kowe wis akeh ngrasake dilabuhi karo Baladewa kakangku ing Mandura. Kena ngopo kowe malah ngribeti kowe nggondheli? Nggih, nuwun sewu Kakang Mas, kula tak matur, kula nyuwun wekdalipun sekedhap. Kula namung badhe matur unek-uneking manah kula. Sepisan menawi paduka Kanjeng Prabu Puntadewa pitados dhateng kawontenan ingkang dipun ngendikaken dening Koko Prabu Baladewa menika mboten napa-napa. Sinaosa paduka mboten ngawon mboten mangertosi kawontenan ingkang saknyatanipun kados menapa ingkang lumampah lan ingkang dumados wonten Praja Negari Mandura. Dasaripun paduka pitados menika menapa? Awit nyawang lelabuhanipun Koko Prabu Baladewa ingkang ageng tumrap para Pandhawa. Menawi kula mboten, menawi kula mboten babar pisan mboten. Kenging menapa kok mboten? Sepisan kula mboten mangertosi kawontenan kasunyatan ingkang saknyatanipun ingkang dumados wonten Praja Negari Mandura. Menika sepisan kaping kalih wekdal sakmenika inggih jaman ingkang sampun kelampah menika kathah tiyang ingkang sesinglon. Kathah tiyang ingkang saged sulapan. Kathah tiyang ingkang nggadahi kadigdayan linangkung wekasan saged memba rupa madha rupa kalian sinten kemawon. Lah nuwun sewu. Nuwun sewu. Jagat menika sami nyebataken bilih Koko Prabu Puntadewa menika nalendra ingkang ikhlas lair lan batosipun. Saking ikhlasipun nalendra Ngamarta menika ngantos pikantuk gelar inggih menika nalendra ingkang arahipun pethak getihe putih mekaten. Nanging nuwun sewu menawi paduka mboten nyawang kanthi permana jati mboten maspaosaken kanthi setiti menawi kersa ndharaturipun ingkang arahipun wragil ingkang rawuh wonten mriki menika sanes Koko Prabu ing Mandura ingkang sejati lho Koko Prabu. Ingkang rawuh wonten mriki menika panjalmaning mengsah. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aja kaget. Yen to aku sing mrepeki karo kowe. Nggih. Nggih, monggo. Kula tandangi, kula ajangi jembar. Sajak Kakang Mas njodi pribadi mboten narimakaken dhateng atur kula. Ora nggih ngaten to? Yo. Yen to mbarep meneng wae, nek kula meneng wae. Nanging yen to Werkudara bakale masang pager betis mergo kowe wis ngenani. Kowe wis nyalai, kowe wis ngluputke karo rawuhing Baladewa kakangku. Blaka Suta kula ngluputke. Dasar kula napa? Kula menika sampun nyawang kanthi permana jati. Netra batin kula menika sampun kula bikak, kula waspaosaken ingkang rawuh wonten mriki mriku. Niki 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 gambare niki. Mriko sanes Koko Prabu Baladewa ingkang sejati, mriko panjalmaning mengsah. Wah, kowe ngerti apa? Bayi wingi sore cerikis ganyik kowe. Lho nuwun sewu. Kula menika menawi matur, menawi mboten kula petang langkung rumiyin tartemtu kula mboten badhe wantun matur ingkang kados mekaten menika lho Kakang Mas. Ambi iki panjenengan menika sampun ngantos kleru ing panampi, luput ing pangrasa. Kula nyuwun sewu. Antawisipun rasa kalian nalar menika kedah sami, kedah sak traju, mboten kenging abot salah satunggalipun. Awit rasa menika saged kleru, nalar menika ugi saged salah. Ingkang rawuh wonten mriki menika sanes Koko Prabu Baladewa ingkang sejati. Kula matur sepisan malih, ingkang rawuh wonten mriki menika sanes Koko Prabu Baladewa ingkang sejati. Awit menapa? Menawi ingkang rawuh wonten mriki menika Koko Prabu Baladewa ingkang sejati, menawi kula matur, kula ngarani nek niki penjalmaning mungsuh, tartentu niki nesu. Weh lah aku nesu. Lah ora apa iki mung digawe-gawe. Kaya ngono kuwi. Iblis nganggo sandangan pejabat ki ya kaya ngene iki bentuke. Nuwun sewu kula mriku matur napa wontenipun? Wah, edan. Oh, kula aturi Mas paosaken. Bagune kowe mung kari masrake. Kowe ora sah nggondheli wujuding pustaka Jamus nyang Jimat Kalimasada. Lho, kula tak nyuwun pirsa. Nggih. Kula mriku sinten? Kula mriku ora nggih peranganipun para Pandhawa. Pustaka menika diculke napa mboten? Pustaka menika dipasrahke napa mboten dhateng wong liya? Menika Pandhawa gangsal kedah sarujuk. Lah menika sepisan Pandhawa ora janggep, kula nggih mboten sarujuk. Menika menapa badhe nekat masrahaken wujuding pustaka lho Kakang Mas. Nalendra mbek marma sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangremak ing wadya. Oh. Werkudara. Oh. Siadi nesu nganti Yayi Sedewa kok mung diuncalake. Oh, Werkudara ngawur iki. Anggepmu lemper kowe diuncal-uncalke. Lemper wae ora oleh diuncal-uncalke lho Werkudara. Mergo kuwi adab tumraping panganan. Lah iki luwih-luwih kadangu dhewe lah kok. Wah, lah iki kepiye kowe iki nekat kaya ngono jenenge iki? Menengo. Kowe arep dilabuhi mah crigis. Yo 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 yo. Wah, edan wong tuwa diarani crigis. Ora Werkudara ya ora. Walah, Yayi, kula nyuwun mangapunten. Namung sak kula kemawon kok ngantos damel geger kawontenan keprajan negari Ngamarta. Nah, mboten napa-napa. Kula pitados bilih paduka Yayi Prabu Darma Kusuma taksih nganggep kula menika minangka kadang kadhanipun para Pandhawa. Inggih Koko Prabu, kula mangertos. Bilih paduka menika Koko Prabu Baladewa ingkang sejati. Nggih. Baladewa menika untune gingsul. Ah niki lagi gisil iki. Ah, lagi gisil iki. Inggih Koko Prabu. Iya. Malah sak mangke sampun ngantos kedangon. Ih. Tinimbang kawula ing Mandura sami nandhang kacintrakan. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi wujudipun pustaka Jamus nyang Jimat Kalimasada. Ah, estu menika. Inggih Koko Prabu, monggo kula aturi nampi Koko Prabu. Yeah. Sekawit kula menika sampun badhe mupus kawontenane lelakon gesangipun ingkang Raka ing Mandura. Bebasan sampun boten wonten pengarep-arep malih nanging sakmenika walah kok dewa ngutus titah ingkang estu luhur bebudanipun kados kadang kula pun para Pandhawa inggih paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah, matur nuwun sanget Yayi, matur nuwun. Kula mboten badhe saged amales lelabuhanipun kadang-kadang kula pun para Pandhawa malam mriku kula ngaturaken panuwun. Dinten sakmenika ugi kula badhe nyuwun pamit. Badhe wangsul wonten praja negari ing Mandura. Inggih. Koko Prabu mboten langkung nderekaken kundur tindak jengkar paduka tumuju wonten praja negari Mandura. Ih. Ngaturaken panuwun Yayi. Dawah sami-sami Koko Prabu. Werkudara barep Kakang Wopo. Bubarna jejering pasewakan pun Kakang nedya kundur ngedaton. Yo, wis toke dawuhmu malah aku njaluk pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Werkudara. Sang Natawarsa kundur ngedaton jelek saking dampar kencana kinapit gamparan gading. Kadharaken sang janing Puromban jadi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacara ing Prabon. Kayusna saking Mandrawa tindaknya Sang Nata yayah Jawata kairing widodara widodari.